rumah samu. Rasane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Watu. Terus Lho sembarang alah kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, Kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Dek, aku njaluk tulung Dek lagi Dek ning. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dek. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu rusak ndi? Wong wedok Lah kok iso? rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rusak wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya.